turu ta sirake beliki nonggone wong kandhang kose pepundulen sirawon kali suwit mumpung sepi ning wong mun iya ki jak ning sajrone Masjid Sadalu rupane masih ana santri ora kunuwun kok kula sing mancing dingin ya kian sampai hari nunggu nih jabak ya awas ngawasi ki nun aman ki sepi ki sepi ki lah wong ning wancinek ini won iya ki Masjid Sadalu sepi kingkin berata keyungyun wis bubar kabeh santrine won cak kiyen apa sing dianggepe keruhun sing dianggepe pepunden bedukin apa sing medeni para jin para setan makhluk halus khususnya ora salah kayaknya ki won berwen ki pantesan diagung-agungaken ning santri-santri Ciptarasa sekaligus wong bondan pada pengen memiliki keramat saking bedug Sidaguri kiyen kelangan bagi kiyen yawonnya bakal tak boyong ki waktu kiyen cak gotongen won aja khawatir ki monggo kula sing bakal boyong ki cak gotongen kowe iso sing ngawas-ngawasi won kagian won lah ki won kenapa ki ladalah won pantesan won iya yakin semana mau sepine sawise harapan diboyong bedug Sidaguri muncul seketika makhluk alus sing ngalang-alangi sirah kunuwun nyatane Masjid Sadalu itu menusa bae kang jaga ki tapi bangsane dengan sing bakal jaga ki wahai sira makhluk alus rupane ayo sira gasik sumingkir aja ngalang-alangi tujuan kita wong loro sira bismillahirrahmanirrahim siap Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar won brewen ki aja suwe won diboyong kagian won kagian won won sepi won ladalah won wah tak setrum sirah satuan apa kunuki bener-bener dan yang perkayangan
cacinganil wiyu-wiyu sing lindungi penghuni Bedug Sidaguri. Bener Ki. Ayo sira rombongan wiyu-wiyu singkir aja ngadepi sun. Ayo madregang ngelimangan kini. Ayane emang pada kempok kuno Ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menyembah kepada ya Allah, isun menyembah. Menyembah kepada ya Allah, isun jelek pertolongan. Allahu Akbar. Yes. Bener-bener Ki. Maju sadar lu tuh sembarangan si jaga. Sebenernya sih kayak kuat tak beli. Kuat Ki. Botong kagian. Aduh, Sirawon. Iya. Kagian Bon. Ki, gotongan Ki abot Ki. Gotongan abot. Ada beduk semua sirah wakut ya. Yo. Yuk. Diangkat Ki, ada menang baik diangkat. Sirane mono. Mele dikali. Abot Ki. Cakur pas sebelah kiri dikali. Jangan. Ayo. Yo. Diangkat aja menang baik. Sirah kuno Bon. Ya. Bon. Diangkat Ki, dia mau menang baik. Ada. Ah. Ampasnya metu ki Bon. Duh, kamu ya. Aduh. Kerasa. Telesnya Ki. Ces. Aduh. Beduk semen tapi si abot. Beduknya beli gede. Iya. Semennya cilik ya. Tapi abot temen kini Bon. Aduh. Wis. Enaknya mamang kenen kini Bon. Beriwen Ki. Disangka bohong. Saka bohong. Ning nini resmi ki. Oh iya. Oh. Masih mending ini resmi ngomong bijaksana. Diundang tak ini resmi nih. Nah, enak emang konon Won. Iya. Cak, undangan Won. Bismillahirrahmanirrahim. Hadir nyanyi resmi. Siapa nunggal? Nyanyi resmi hadir Manunggal yang cantik. Manunggal Cantik yang rasa. Iya. Manunggal yang rasa. Cantik pulang. Wis tekduk Ki Tersana lan Ki Bawon beli mungkin bisa berhasil boyong Bedug Sidaguri. Ampurani dudu bae isun Ki Tersana beli mampu lawan Ki Bawon boyong Bedug Sidaguri. Tapi bedukin duduk beduk sembarangannya beli mampu isunnya. Arep ngomong apa Bawon? Orina nyi sekuat tenaga kula ku bopong ku. Tapi tetap beli kuat nih. Justru kuwen bolane nyai resmi sing mau ngamat-ngamati tak gerik lan kerja kerasnya Ki Bawon lawan Ki Tersana. Werunya iku Isun paham Ki Tersana. aduh Ya go dari rumah masih mau ya. yang konon ngerjanane ya nih. Tapi dudu bae isun ngerjani ning Ki Tersana kelawan Ki Bawon cuma sekedar menguji kemampuan Ki Tersana kelawan Ki Bawon mampu beli boyong Bedug Sidaguri. Ampun nih Ya, orang mampu kanggo boyong Bedug Sidaguri.
Tadi jaluk bantuan yang nini resmi bijaksanaane Kitersana noni Ki Bawon Kula Nyi. aja cilik pikir senajan saliramu ora mampu isun Nyai Resmi masih duwe taklukan sing bakal tak kongkon kelawan Nyai Resmi. nah Si mau Nyi kayak konon kok. aja sampai kangelan mau kini Ya. cak udara nang tali goib ini Sabar Kitersana. Dudu isun kang bertindak. Tapi isun Nyai Resmi sengaja bak ngundang taklukan isun. Kayak dene salah sawijine jin laduni sing bakal bantu boyong peduk Sidaguri. siapa nih Jin laduni. Cila duni. ku priben kuno nih Aja wedi bahkan saksenana kelawan Kitersana kelawan Ki Bawon. mumpung sepi nih ngewong santri nih Ya, isun bakal ngundang Hong Belahen Manunggal Hina Cia. kayak ngapa kuno siladuni ku kayak ngapa Aja wedi Bawon, aduh aja wedi Kitersana. aduh nambah maning nyesek ini nih Duh dikapari apa-apa. Wah. Gusten Ya, Jin laduni. anu undang apa? Aku diundang marang sampean. Anak gawe apa Pak Gusten? Wahai Jin laduni, sengaja Nyai Resmi ngundang awakmu. Isun butuh kelawan bantuan atau tenagamu. Gawean apa aku ini Pak Gusten? Dudu tahu laut kon asat, dudu gawe gunung mongkon guntur, tapi sengaja sing tak jaluk kelawan Nyai Resmi saliramu Jin laduni boyongan beduk Sidaguri. Bon gula ki ya percayakin mah Ya iya kena pasti kuat Ki. gede diuru kayak konon Iya. Pak Gusten, Hah? tadi ngundang aku kongkon boyong beduk Sidaguri. Ora salah Jin laduni, sawise beduk Sidaguri sirap boyong buangan ning laut kidul Jin laduni. Ya, aku manut kelawan Pak Gusten bakal tak boyong ning waktu kian. Laka waktu kang becik saiki Jin laduni sanakaken perintah saking Nyai Resmi. Ya, titi meneh bakal tak boyong ning aku. Wop. priben nih wah wis mendiladuni nih Jin Loh. laduni mendiladuni nih kah laduni. cadak buaya pisan karena laduni Wah kan wah. Nyatanya beli mabuk Ki. Cila duni kan. Bener-bener singaran beduk Sidaguri ora sembarangan Kitersana. dadi priben kini nih mumpung jagat masih bengi kini Aja khawatir, tinggal pikiran kang pemungkas. Saat saiki isu nembek kemutan bahwasannya
ana salah sawijine pusaka sing kudu diboyong supaya beduk Sidaguri bisa keboyong kitersana. Pusaka. Ya, Harikun pusaka apa kuno nih? pusaka mau arane pusaka lawe dodot si Jabang. Lawe dodot si Jabang. Ora salah. Siapa kuno nih sing duwe aku kuno? Lah kalian iwal kejaba Ki Munawir marbot yaiku Masjid Sedalu. Apa Jeki? Maukah? Bedukin bisa keboyong, Iya. kudu digotong karo pusaka lawe dodot si Jabang. Lawe dodot si Jabang. Sing duwene marbot. Marbot. Masjid Sedalu. Kaum Masjid Sedalu. Siapa jalan iki? Siapa kanan nih? Ki Munawir. Munawir jewon. Aja kesuwe ki. Teka nemu bagi Munawir. Ningen di omahe kuno nih. Iya. Ora salah ning Bondan. Ya parak karena karo masjid ki. Parak bahkan pun marbote Masjid Sidalu. Nih, Ya. biyen nisun sing kerja tersana sing bakal teka ning omahe Munawir. Nyolong pusaka sing aran lawe dodot si Jabang. Kitersana laka waktu Kang Becik saat saya kipisan saler mangkat ning Ki Munawir jokoten lawe si dodot atas si Jabang mau. Won, Gula ki. aja kesuwen. Bocah-bocah badegan ngomong teka ning omahe Munawir. Iya ki. Tak tinggal kari. Angkat ya. Permisinya. Kitersana Ki Bawon, mudah-mudahan saliramu berhasil lawan jalkian beduk Sidaguri bisa keboyong atau dibuang ananing laut gitu. Eling ngamumpung ning dunya aja lokat ngumban nafsu kang sersan mercon sareng patios bosetrom aja rok lamun bang putih ning glunget sing teliti hati-hati sing teliti sing waspada
sersan mercon Patias bos setrum Puji syukur alhamdulillah. Memuja lan memuji maring Gusti Kang Maha Suci. Sebab sampai detik yen dirine kula masih dipai kewarasan lan kesehatan. Sebab semangsane wong urip ning alam dunya senajana sepira akeh harta lan bendane, lamun diparingi jasmani lan rohanine ora sehat, niscaya bakal sengsara ning uripe. Patias bos setrum kang sersan mercone Tak syukuri segala nikmat saking Gusti, termasuk kehidupan rumah tangga kula kelawan Kakang Mas Munir. Senajana uripe penuh kesederhanaan, sebab jabatane Kang Mas Munir cuma marbot ana ing masjid sedalu. Ananging tak rasakaken bagi dirine kula kaya uripe seneng bahagia. gawe wet bisa ning atine Mamae Santi wong bojong kulongan sampunan Sebab harta lan benda dudu menjamin urip kang bahagia. Sok kadang karena dunya wong bisa uripe sengsara. Lamun wong duwe dunya kadang-kadang uripe ora tentrem, ora tenang. Sebab khawatir harta bendane bisa dicolong ning wong. Ya mulane dirine kula mah disyukuri baik. Apa anane yakun rezekine kula. Kang Ricang Lurah Gagul Apa maning wis duwe keturunan loro, Nok Ayu Endang Sulastri karo Nok Ayu Endang Kenangan. Bocah bisa dadi kebanggaane wong tua, jare kula sing dadi emboke mah. Wis bocahe ayu-ayu, cantik-cantik, gelem belajar agama. Apa maning bapane marbot ning masjid, kesyukuran bagi dirine kula maning. gawe ewat bisa ning atine kang sersan mercon kacang Sebab wong tua mah aring gawani dunya mah bokat kula karo Kang Munawir ora bisa. Ya setitik duwe kebisaan gawa ilmu agama, ilmu tata krama kesusilaan, adat istiadat lan budaya. Moga-moga bisa dadi bekal kanggo anake kula sing loro yen benjang bakal terjun ning masyarakat. Mending bae ari wong duwe pangarti.
sareng Patias Posetrum Kang Sersa Marson Anjalong ananging bener jare wang kide wong tua sing wis mundur ning alam donya. Jare kaje besok jenok lamun duwe keturunan aja kongkon dadi wong pinter dikit belajarane, tapi belajarana dadi wong bener. Sebab ari wong pinter madurung tentu bener, tapi bakal wong bener wis pasti bisa pinter. Bakal tek enget kanggo pakelinge kula ning anak putu. gawe wet pisan ing atine Kang Richard Nurakan Mugi kula sing dadi embok bisa dadi contoh kanggo anak-anake kula, bisa nyontoaken budi pekerti, dadi wong wadon sing bisa dadi suri teladan, beli kanggo masyarakat ya padu kanggo keluargane, terutama kanggo putra lan putrine. Sebab baka emboke nyontoni bener mah malak mandar anake pada melu bener, kun sing dadi harapane wong tua. wong becik pasti ketitik Kang Sersan Marson Patias Segedi Apa mulane dirine kula selalu wanti-wanti, berusaha lan berusaha jaga tingkah laku, sing maune durung nganggo hijab tek usahakaken nganggo hijab kanggo nuruti lan ngupai contoh syariat Islam kanggo anak wadon sing loro. Mudah-mudahan benjang kula bisa dadi wadon kang soleha termasuk anak-anake kula. gawe ewenget nok duniawati sareng Kang Yayai Sebab sebagus-bagusnya perhiasan ning alam dunya orang ana liyan cuma istri kang soleha. Senajana beli menuju mono, tapi setitik-setitik memperbaiki diri lan tingkah laku. Apa maning manda semeni ibarat srengenge sing wis arep suruk. Apa maning lamun beli luruwe bebenah. ngaturaken matur kesuwun Patias Posetrum Kang Sersan Marson ngajaluk lamun Masya Allah. Tapi sedina lorokin bahkan delengaken Kang Munawir. Kenang apa beli marani masjid ya? Padahal tugasnya kan langka maning kanggo ngrawat masjid sedalu. Tamu priwe Mas? Wedang putih. Nggih matur kesuwun kangge sinten? Kanggo Kang Terdani. Serdani nggih matur kesuwun wong Pernak.